sayyidina Muhammadin, muga tetep ing atase baginda kita Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad, wa utawi Muhammad iku afdalu asma'ihi, luwi utamane piro-piro asmane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal musamma utawi wong kang ngarani lahu marang kanjeng Nabi bidzalika kelawan mengkono-mengkono Muhammad iku jadduhu mbae kanjeng Nabi. Yang memberikan nama Muhammad adalah kakek Nabi, rupane Abdul Muthalib bisa biwiladatihi ing dalem dina kaping 7 kelahirane kanjeng Nabi, limau fi abihi krono ninggale abae kanjeng Nabi qoblaha ing dalem sadurunge wiladah. Jadi Abdul Muthalib memberikan nama pada hari ke-7 setelah Nabi dilahirkan, karena ayah Nabi wafat sebelum Nabi dilahirkan. Faqila nuliden ngendikaake lahu marang Abdul Muthalib, lima krono opo sampai tahu ngarani sopo panjenengan kanjeng Nabi Muhammadan ing aran Muhammad. Jadi ada yang menanyakan kepada Abdul Muthalib mengenai alasan memberikan nama dengan nama Muhammad. Apa alasannya begitu? Walaisa min asma'i, walaisa lan ora ono sapa Muhammad min asma'i abaika, saking piro-piro aran keturunan panjenengan, wala qaumika lan duhu aran saking kaum panjenengan. Padahal nama Muhammad tidak pernah digunakan sebagai nama oleh leluhur beliau, juga tidak pernah digunakan sebagai nama oleh masyarakat sekitar. Faqala, lalu jawaban Abdul Muthalib bagaimana? Faqala nuli dawuh sapa Abdul Muthalib, rojautu ngarep-ngarep sapa ingsun ayyuh mada ing yen den puji sapa kanjeng Nabi bisa mai ing dalem langit wal ardi lan bumi. Kata beliau, tujuannya tidak lain, saya ingin supaya Muhammad itu dipuji oleh penduduk langit dan bumi. Wa qad haqqaqa teman-teman nyataake sapa Allah roja'ahu ing pengarepe Abdul Muthalib. Kemudian Allah mengabulkan, mewujudkan harapan tersebut. Wakila lan den ngendikaake al musamma utawi wong kang ngarani lahu marang kanjeng Nabi bidzalika kelawan mongkono-mongkono aran Muhammad iku ummuhu, ibune kanjeng Nabi. Ada pendapat lain bahwa nama Muhammad itu berasal dari ibunda Nabi. Ataha nekani ing ummihi sapa malakun malaikat, faqala nulidahu sapa malaikat laha marang ummihi, hamal tingandung sapa panjenengan, bisa yidil basyari kelawan pemimpine manusia. Fasammihi moko ngaranana sapa panjenengan ing sayyidil basyar Muhammadan ing aran Muhammad. Wa innama ata angin pestine nekani sapa musannif. Ini sudah lain wawu istiqab, lain pembahasan. Wa innama ata angin pestine nekani sapa musannif bisolati kelawan solawat
fi awwali kitabihi ing dalam kawitane kitab musannif ala Rasulillah sholawat ing atase utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sholawat yang diucapkan oleh penulis pada permulaan kitab memiliki alasan. Alasannya antara lain demikian. Amalan krono ngamalake bil hadisil qudsi kelawan hadis qudsi. Alasan yang pertama karena mengamalkan hadis qudsi. Wa huwa utawi hadis qudsi iku qauluhu pengendikane Allah taala halimah halikun sapa Allah abdi he hamba ingsun lam tashkurni durung syukur sapa sira ing ingsun idza lam tashkur ing dalem nalikane durung syukur sapa sira man ing ajraitu kang lakokake sapa ingsun an nikmata ing nikmat ala yadaihi ing atase lantaran awahiman wala syakkalan ora ono mangmang iku mau annahu temen setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku alwasitatu dadi lantaran al-uzma kang agung lana kedue kita fi kulli nikmatin ing dalem saben-saben nikmat. Bal huwa balik utawi Kanjeng Nabi iku aslul ijad asale maujudake likulli makhlukin kedue saben-saben makhluk. Rupane Adam, Nabi Adam wa ghairihi lan sakjane Adam. Jadi maksud dari hadis qudsi itu adalah Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena para ulama sangat meyakini bahwa Nabi termasuk al-wasitatul uzma, termasuk perantara yang sangat agung bagi manusia di dalam memperoleh setiap kenikmatan. Bahkan para ulama meyakini bahwa Nabi adalah alasan utama atas penciptaan makhluk. Artinya ketika Nabi tidak diciptakan maka makhluk tidak diciptakan, maksudnya begitu. Nah, dari alasan tersebut maka dalam rangka mengamalkan hadis ini musannif pengarang kitab memulai dengan membaca sholawat kepada Nabi. Wa biqaulihi, alasan kedua, wa biqaulihi lan kelawan ngamalake pengendikane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku sholat sholawat sapa man alayya ing atase ingsun fi kitabin ing dalam kitab lam tazal moko ora gingsir-gingsir sapa al malaikat malaikat tusolli iku tusolli dongaake sholawat sapa malaikat alaihi ing atase man madama ing dalam semangsane langgeng apa ismi aran ingsun fi dalikal kitabi ing dalam kono-kono kitab. Jadi alasan selanjutnya adalah karena mengamalkan hadis yang diucapkan oleh Nabi, barang siapa bersolawat kepadaku, barang siapa menulis solawat kepadaku di dalam kitabnya, maka malaikat tidak akan pernah usai untuk mendoakan dia, ya, memanjatkan doa untuknya selama tulisan tersebut masih ada di dalam kitab, selama tulisan sholawat itu masih ada di dalam kitab. Qala dawu sapa Abdul Mu'ti As-Samlawi, Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi fi makna hadzal hadis, in dalam maknane iki hadis aiman man utawi sapane wong iku kataban di sapa man as-sholata ing sholawat wa sholalan maca sholawat wa sholalan sholawat sapa man au qira'a utawa maca sapa man as-sholata ing sholawat al-marsumata kang den tulis fi ta'lifin ing dalem karangan au hafilin utawa ing dalem undangan au risalatin utawa ing dalam risalah lam tazal moko ora gingsir-gingsir sapa al malaikatu malaikat iku tad'u dongaake sapa malaikat lahu marang man bil barokati kelawan
barokah au tastaghfiru utawa nyuwunake sapa malaikat, nyuwunake ngapura sapa malaikat lahu marang man. Jadi Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi menjelaskan bahwa makna daripada hadis ini itu menjelaskan mengenai seseorang yang menulis sholawat atau seseorang yang membaca sholawat ya, ataupun seseorang yang membaca ada tulisan sholawat ya, yang mana tulisan tersebut terletak pada buku karangan, terletak pada undangan, ataupun terletak pada risalah, maka malaikat malaikat tidak akan usai mendoakan dia supaya mendapatkan keberkahan ataupun supaya mendapat ampunan. Qauluhu khatamin nabiyyin, khatamin nabiyyin kang dadi pungkasane para nabi, bi fathit ta'i kelawan maca fathah huruf ta wa kasriha lan maca kasra huruf ta. Wal kasru utawi maca kasra iku asyharu luwih masyhur, aito ba'ahum tegese kang mungkasi an-nabiyyin kama fil misbahi koyo keterangan fil misbahi ing dalam kitab al-misbah. Fala nabi ya moko ora ono nabi ku maujud ba'dahu ing dalam sawise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa moko utawi Kanjeng Nabi iku akhiruhu pungkasane an-nabiyyin fil wujudi ing dalam wujude bi'tibari ismihi kelawan bilang-bilang isime Kanjeng Nabi fil khariji ing dalam kenyataan. Qauluhu wa alihi lan mugo tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa hum utawi alihi iku jami ummatil ijabah sekabehane umat kang nyembadani pengajake Kanjeng Nabi. Alihi yang dimaksud ini adalah seluruh manusia yang mengikuti ajakan Nabi. Mengapa makna ini yang dimaksud? Li khobarin krono anane khobar. Alu Muhammadin utawi keluargane Nabi Muhammad iku kullu taqiyin saben-saben wong kang takwa. Jadi keluarga Nabi itu ya, yang dimaksud dalam hal ini adalah la bin nasbi, tidak berdasarkan sanad tapi berdasarkan ketakwaan, sehingga sekalipun tidak memiliki nasab yang menyambung kepada Nabi termasuk disebut keluarga Nabi asalkan punya ketakwaan. Akhrajahu ngetokake ing khobar sapa At-Tabrani Imam At-Tabrani. Wa huwa utawi jami'u ummatil ijabah iku al-ansabu luwih mantesi bimaqami doa ing dalem panggonane doa. Jadi makna tersebut adalah makna yang paling tepat ketika ada pada kalam doa. Walau asina senajan piro-piro kang durhaka li'annahum krono temen suhune al-asin iku ahwaju libutuh ila doa marang donga min ghairihim saking sakliyane min ghairihim saking sakliyane asin. Wa amma fi maqami zakati anapun dalem panggonane zakat fal muradu moko utawi kang den karepake bil ali kelawan keluargane Nabi kundio ali iku Banu Hashim keturunane Bani Hashim wa Banu Muthalib lan keturunane Bani Muthalib. Nah, kalau keluarga Nabi yang dimaksud dalam bab zakat maka keluarga bin nasbi, artinya keluarga yang berdasarkan nasab ketika garis keturunannya menyambung dengan Bani Hashim, ketika garis keturunannya menyambung dengan Bani Muthalib, maka itu yang disebut keluarga Nabi yang kemudian tidak boleh menerima zakat. Qauluhu tanbihun, tanbihun artinya pepeling
Aslu ali utawi asale kalimat ali iku ahlun, kalimat ahlu. Kulibat den ganti opo alha huruf ha den ganti hamzatan ing huruf hamzah. Tawassulan krono gawe tumeka likol biha marang ganti ha alifan ing alif summa kulibat murid den ganti opo al hamzatu hamzah alifan ing alif. Lisukuniha krono sukune hamzah wang fitah himalan kewaja fathai huruf qoblaha kang tetep ing dalem sakdurunge hamzah. Hada utawi iki asluhu ahlun iku madhabu Sibawih, madhabe Imam Sibawih. Wa qala lan ngendika wa qala lan dawuh sapa Al-Kisai, Imam Al-Kisai, asluhu utawi asale ali iku awalun, kalimat awalun ala wazn jamalun ing atase manut wazan jamalun. Taharrokat nyandang harokat opo al wawu wawu wang fitah hima lan kuwaca fathai huruf qoblaha kang tetep ing dalem sakdurunge wawu. Kulibat den ganti opo wawu alifan ing dadi alif. Qauluhu wa sahbihi lan muga tetep ing atase sahabat Kanjeng Nabi. Wa huwa utawi sahbihi iku man wong ijtama'a kang dadi kumpul sapa man mukminan hale iman bin Nabi kelawan Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da risalati ing dalem sawise dadi rasul. Sahabat itu siapa? Ialah orang yang bertemu atau orang yang berkumpul dengan Nabi ya, dan dia dalam keadaan iman setelah Nabi diangkat menjadi Rasul. Walau qoblal amri senajan sadurunge dan perintah bidakwati kelawan ajak-ajak. Sekalipun Nabi pada waktu itu sudah menjadi Rasul, namun belum diperintah untuk mengajak manusia. Fi hali hayatihi ing dalem tingkah uripe Kanjeng Nabi ijtima'an kelawan ketemu muta'arofan kang den adatake. Jadi pertemuan yang bagaimana yang dimaksud? Pertemuan yang dimaksud adalah pertemuan pada umumnya. Yang dikatakan ketemu bagaimana? Nah, di sini bahkan dijelaskan ada bataswir yang mana bataswir ini adalah untuk menggambarkan kronologi pertemuannya kayak apa. Seorang yang bertemu Nabi maka dia adalah sahabat, dengan catatan dia adalah orang yang beriman kepada Nabi. Bi ayyakuna kelawan gambaran yen ono sapa man iku fil ardi ing dalem bumi walau fi zulmatin senajan ing dalem peteng au kana utawa ono sapa man iku akma wong kang buta wa illam yusy'ar senajan orang rasa sapa man bihi kelawan Kanjeng Nabi au kana utawa ono sapa man iku ghairu mumayyizin tamis au maron utawa iku wong kang liwat sopo ahaduhuma salah sijine Kanjeng Nabi lan man alal akhir ing atase kang meneh walau naiman senajan iku wong kang turu aulam yujtama utawa ora kumpul sapa man bihi kelawan Kanjeng Nabi lagi roha tetapi ningali sapa man an-nabiya ing nabi au ro'ahu utawa ningali ing man sapa an-nabiyu nabi walau ma'abu dil musabati senajan ing dalam sertane atuse pelakon walau sa'atan senajan walau sa'atan senajan ing dalam mangsa wahidatan kang siji. Jadi seorang yang disebut bertemu dengan Nabi ya, adalah orang yang dia itu berada ya, di tempat yang sama ya, sekalipun dalam kondisi gelap yang mana orang tersebut tidak mengetahui bahwa yang dia jumpai adalah Nabi atau orang tersebut adalah orang yang buta yang tidak bisa melihat Nabi ataupun orang tersebut tidak menyadari bahwa ia bertemu dengan seorang Nabi atau seorang tersebut masih kecil ya,
ataupun seorang tersebut hanya berpapasan dengan Nabi, atau orang tersebut sedang tidur kemudian Nabi lewat, ataupun seorang tersebut hanya saling memandang, ya, memandang Nabi atau Nabi yang memandang dia, maka itu sudah disebut sahabat, sekalipun jarak pandang itu berada di jarak yang jauh, sekalipun perjumpaan itu hanya sekali. Itulah hebatnya energi positif yang diberikan oleh Nabi, sehingga masyarakat yang biasa ketika bertemu dengan Nabi, derajatnya akan diangkat menjadi seorang sahabat. Bi khilafit tabi'i, kelawan bedane tabi'in ma'as sahabi sertane sahabat. Fala tasbutu moko ora dadi tetep apa tabi'iyatu sifat bangsa tabi'in ila bitul istimai angin kelawan suwene kumpul ma'ahu sertane sahabat. Urfan ing dalam umume alal aswahi ing dalam miturut kol aswah, inda ahlil usuli ing dalam miturut ahli usul, wal fuqaha'i lan ahli fikih aidon halemake. Jadi berbeda halnya dengan tabi'in beserta sahabat. Maka status tabi'in tidak akan bisa melekat kecuali bagi orang yang sudah lama berkumpul dengan sahabat, ya. Yang mana lama yang dimaksud ini adalah yang umum. Nah, itu menurut pendapat qaul ashab dari kalangan ahli usul dan kalangan ahli fikih. Selain itu juga ada alasan tambahan, aidon halemaleh walayaki lan ora cukup apa mujarradul liqa, muhunge tetemu, tidak cukup hanya pertemuan saja. Bi khilafi liqa'i sahabi, kelawan bedani tetemune sahabat ma'an nabi serta nabi. Li annal ijtima' krana temen setuhune ketemu bihi kelawan kanjeng nabi iku yu asirung labeti opo al ijtima' minan nuri saking nur saking cahaya al qalbi kang bangsa ati ad'a fima kelawan piro-piro tikelane perkara yu asiruhu kang labeti ingma opo al ijtima'u perkumpulan atau bil kang suwe bi sahabi kelawan sahabat wa ghairihi lan sakliyane sahabat. Jadi ada perbedaan, ya, dengan pertemuan sahabat dan nabi. Kalau pertemuan sahabat dan nabi sekalipun dengan masa yang singkat, di kondisi yang gelap, itu tetap akan memberikan dampak, ya, kepada hati sahabat sehingga ia bisa disebut sahabat walaupun pertemuannya dengan Nabi adalah secara singkat. Hal tersebut tidak bisa disamakan dengan pertemuan tabi'in dengan sahabat karena porsi pengaruhnya berbeda. Yang kalau dibandingkan ketemu dengan Nabi sebentar, bekasnya itu sama saja dengan ketemu dengan sahabat dalam waktu yang lama. Apa ini? Yaitu pengaruh terangnya hati. Pengaruh terangnya hati itu menjadi terang sehingga untuk beribadah itu menjadi semangat gitu. Lakin kola tetapi dawu sopo Ahmad As-Suhaimi, Syekh Ahmad As-Suhaimi, at-tabi'i utawi tabi'in wa ya tabi'in iku man wong lapo kang ketemu sapa man as-sahabi ing sahabat walau qalilan senajan sedelo wa illam yusma senajan orang rungu sapa man itu saking sahabat. Namun ada pendapat lain yaitu dari Syekh Ahmad As-Suhaimi, beliau mengatakan tabi'in disebut tabi'in cukup hanya bertemu dengan sahabat sekalipun sebentar, sekalipun ia tidak pernah mendengar nasihat dari sahabat. Summa iklam nuli wuruha sapa sira an al-khulafa temen setuhune khalifah al-arba'ati kang papat fil fadli ing dalem keutamaane ala hasbi tartibihim
ing atase milang-milang urutane al arba'ah fil khilafati ing dalam khilafah. Inda ahli sunnati ing dalam miturut ahli sunnah fa afdaluhum maka utawi luwih utama-utamane al arba'ah iku Abu Bakar wasmuhu utawi arane Abu Bakar iku Abdullah summa Umar nuli Umar summa Utsman nuli Utsman summa Ali nuli Ali radhiyallahu anhum radhiya muga-muga ngridoni sapa Allah anhum saking al arba'ah wa yadullu lan nuduhake lidzalika mari mengkono-mengkono afdaluhum apa hadis Ibnu Umar bahwa kesimpulan ini yang menyatakan keutamaan sahabat secara urutan yang pertama adalah Abu Bakar dan seterusnya itu berdasarkan adanya hadis Ibnu Umar. Bunyi hadisnya begini, kunna ono sopo kito iku nakulu dawuh sopo kito wa Rasulullah alaihi utawi utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku yasma'u midanget sopo Kanjeng Nabi khairul hadhil ummati utawi luwih bagus iki umat ba'da nabiha ing dalem sawise nabi umat iku Abu Bakar summa Umar nuli Umar summa Utsman nuli Utsman summa Ali nuli Ali falam yanhana orang nyegah sopo Kanjeng Nabi itu. Nah, artinya bagaimana sikap Nabi ketika tidak melarang berarti menunjukkan sikap takririyah bahwa Nabi setuju atas ucapan itu. Wa yalihim lan ngiring-ngiringi ing arba'ah fil afdhaliyati ing dalam sifat utamane asitatu iku wong nenem iku asitatu wong nenem albakuna kang keri wa utawi asitah iku Tolha wa Zubair lan Zubair wa Abdurrahman lan Abdurrahman wa Sa'd lan Sa'ad wa Sa'id lan Sa'id wa Amir lan Amir. Walam yarid lan ora tumeka apa nasun keterangan ditafawuti ba'dihim kelawan kaceke sebagian sitah ala ba'din ing atas sebagian kang meneh fil afdhaliyati ing dalam sifat keutamaan. Fala naqul maka ora kena ngucap sapa kita bihi kelawan tafawut. Ya. Jadi ada 6 orang ya, yang kemudian juga menjadi sosok-sosok yang memiliki keutamaan. 6 orang tersebut adalah Tolha, Zubair, Abdurrahman, Sa'ad, Sa'id, dan Amir, yang mana ke-6 orang ini tidak perlu untuk dibandingkan porsi keutamaannya karena memiliki porsi yang sama. Sebab tidak ada keterangan yang menjelaskan bahwa porsi keutamaan beliau ini berbeda antara sebagian yang lain. Maka kita tidak pantas, tidak patut, tidak boleh untuk mengatakan adanya perbedaan porsi keutamaan di antara mereka. Amaman anapun utawi wong ijtama'a kang ketemu sopoman bil anbiya kelawan piro-piro nabi qablahu ing dalam saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayuqalu moga ikut dan ucapake lahum kedue man hawariyun